Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi fid dharaini, amin. Wa bihi yu'lamu anna at-ta'bira bil bina'i wal bariyati jariyun 'alal ghalibi. Wa bihi lan kelawan istighalil qalbi bi mururin nasi fiha, wa bihi lan kelawan istighalil qalbi bi mururin nasi fiha, yu'lamu den kawruhi, yu'lamu den kawruhi apa anna ta'bira ing sak temene, apa anna ta'bira sak temene takbir tetembungan bil bina'i kelawan lafat bina wal bariyati lan lafat al bariyah iku jariyun lumaku apa takbir, iku jariyun lumaku apa takbir lumaku alal ghalibi ing atase perkara kang kaprah, alal ghalibi ing atase perkara kang kaprah. Jadi dimakruhkan sholat ketika dikerjakan di jalan yang berada di sekitar bangunan dan juga makruhnya sholat ketika dikerjakan di daerah rawa-rawa atau oro-oro, daerah yang apa, yang luas, daerah yang terbuka tadi, karena adanya larangan seperti itu. Dan juga alasannya makruh karena tersibukkannya hati ketika ada orang-orang yang lewat, ada orang-orang yang lewat, dan nanti ketika dia sholat di situ terus banyak orang lewat, maka hatinya tidak bisa fokus. Nah, ketika ada alasan listighalil qalbi bimururin nasi, karena tersibukkannya hati sebab banyaknya orang yang lewat di sana, maka dapat diketahui bahwasanya sholat yang dikerjakan di jalan fil bina atau al-bariyah itu tidak ada perbedaan. Di sini kan di atas itu kalau sholat fit thoriq fil bina itu makruh. Lah, nek sing sholat fil bariyah tidak makruh, tidak makruh. Lah, tapi melihat alasan listighalil qalbi bimururin nasi, karena hal ini maka sholat yang dikerjakan di jalan yang terletak di sekitar beberapa bangunan dan juga sholat di tempat yang luas, tempat yang terbuka, itu hukumnya melihat keadaan dulu. Hukumnya tidak kok yang di jalan itu makruh sementara yang di bariyah itu tidak. Karena ada alasan demikian, maka salat di apa namanya, di tempat yang luas atau di oro-oro bahasanya itu juga bisa makruh ketika di situ banyak orang yang lewat. Jadi ketika ada alasan tersibukkannya hati sebab banyak orang yang lewat, sholat yang dikerjakan di jalan atau di bariyah itu sama saja, tidak ada perbedaan. Kalau di atas kan dibedakan, kalau fit thoriq fil bina itu makruh, tapi nek fil bariyah tidak. Lah, melihat keadaannya istighal qalbi bimururin nasi itu menjadi alasan kemakruhan tersebut, maka ya sama hukumnya, fil bariyah juga makruh, fit thoriq juga makruh. Wa annahu lan saat temene kelakuan iku haitsu kasura ing dalam sekirane akeh, ing dalam sekirane akeh apa mururuhum liwate nas, apa mururuhum liwate nas liwat bi mahalin kelawan panggonan suwiji, ya kurihat mongko den makruhake apa sholatu salat, makruh salat fihi ing dalem mahal hina idzin ing dalem semangsane nalika mururin nas, hina idzin ing dalem semangsane nalika mururin nas. Wa illam yakun hale senajan ora ana apa mahal iku thoriqon dalan. Jadi melihat alasan demikian, makruhnya gara-gara istighalul qalb bimururin nasi itu, dimanapun tempatnya kok di situ banyak orang yang lalu lalang, maka makruh sholat di tempat tersebut meskipun itu bukan jalan. Contohnya kal matofi. كالمطاف kaya dene panggonan tawaf. Di tempat orang tawaf itu banyak sekali orang-orang yang lewat, yang tawaf itu. Dan di situ bukan termasuk jalan. Meskipun demikian juga makruh karena لاشتغال القلب بمرور الناس. وفي الوادي lan ing dalem jurang الذي rupane wadi نام kang sare فيه ing dalem الذي sare sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. هو ya Kanjeng Nabi, هو ya Kanjeng Nabi وأصحابه lan pira-pira sahabate Kanjeng Nabi رضي الله عنهم. رضي mugi-mugi menjauhkan murka. رضي mugi-mugi ngedohake bendu. الله sinten Gusti Allah dijauhkan عنهم andoh saking أصحابه, عنهم andoh saking أصحابه. Beliau tilem dan juga sahabat beliau tilem teng mriku عن صلاة الصبح ninggal saking salat subuh, ninggal saking salat subuh. Ini terjadi pada saat beliau kembali dari perang, dari perang apa? Dari perang Khaybar, dari perang Khaybar. Di mana sahabat Bilal sama Rasulullah disuruh untuk terjaga, sementara yang lainnya tidur. Nanti ketika waktu subuh tiba disuruh membangunkan. Ternyata tanpa disadari sahabat Bilal pun juga ikut ikut tidur. Nah, begitu bangun matahari sudah terbit. Nah, kemudian Rasulullah mengadakan qadha sholat setelah dari situ. Juga lengkap dengan adzan juga. Kemarin pernah dibahas di permasalahan adzan. Adzan untuk sholat qadha pun juga tidak masalah. Ini wadinya Wadi Kuro, Wadil Kuro, daerahnya namanya Wadil Kuro, tempatnya jurang bernama Jurang Kuro. لأنه krana sak temene لأنه krana sak temene Rasulullah iku ارتحل tindakan sinten Kanjeng Nabi tindak عنه saking الوادي الذي نام فيه ولم يصل boten salat sinten Kanjeng Nabi فيه ing dalem فيه ing dalem الوادي فيه ing dalem الوادي. Dan ketika beliau bangun, beliau langsung meninggalkan tempat tersebut dan beliau tidak sholat di situ, cari tempat yang lainnya. وقال lan ngendika sinten Kanjeng Nabi, ngendika إن فيه شيطانا إن فيه sak temene iku tetep ing dalem الوادي شيطانا setan, شيطانا ana setan. Kadang dibaca إن فيه sak temene iku tetep ing dalem wadi apa شيطانا setan. Kadang seperti itu bacanya. Ini bukan fa'il, bukan isimnya كان, ini bukan كان, tapi ini إن. إن yang mendahulukan khobarnya dan sementara isimnya diakhirkan. إن شيطانا فيه sak temene setan iku فيه tetep ing dalem wadi. Ini seperti itu. إن فيه sak temene iku tetep ing dalem wadi شيطانا ana setan. وفي بطن الوادي lan ing dalem jerone jurang. أي كل واد tegese sekabehane jurang. Di dalamnya jurang, di dalamnya apa jurang itu bahasa Indonesia-nya? Ya jurang. Di manapun jurang itu berada, yang namanya jurang itu makruh sholat di dalamnya. مع توقع السيل sertane arep-arepe banjir atau sertane rawan banjir. Daerah-daerah yang di situ rawan banjir dimakruhkan untuk mengerjakan sholat di situ. Kenapa kok makruh? لخشية الضرر krono خشية ضرر krono khawatire bahaya. وانتفاء الخشوع lan sepine khusyuk lan ora onone khusyuk. وفي الكنيسة lan ing dalem kanisah. Apa kanisah? Tempat ibadahnya orang Yahudi. وهي utawi kanisah iku متعبد اليهود panggonan ngibadahe wong Yahudi, kanisah. Gereja, gerejane wong Yahudi. Bukan haram, makruh salat di kanisah. والبيعة والبيعة lan والبيعة lan apa? Lan gereja وهي utawi bai'ah. Iku muta'abbadun nasara, panggonan ngibadahe wong-wong Nasrani. Wa ghairihi lan sakliyane kanisah wal bi'ah. Min sairi amkinatil ma'asi, sangking sekerine atau sekabehane piro-piro panggonan maksiat. Sholat-sholat yang dikerjakan di tempat-tempat yang banyak maksiatnya itu hukumnya makruh. Contohnya kasuqi, kayak dene pasar. Kasuqi, kayak dene pasar. Li'annaha, krana sak temene suq, muannas ya. Li'annaha, krana sak temene suq iku ma'was syayatini, panggonan menenge pira-pira setan. Panggonan menenge pira-pira setan. Nah, tempat berdiamnya setan-setan itu adalah pasar. Kal hamami, kayak dene jeding, sama kamar mandi itu juga termasuk ma'was syayatin. Termasuk ma'was syayatin. Wa fil makbaroti atau makburoti bisa. Wa fil makburoti bisa, cuman yang banyak wa fil makbaroti, lan ing dalem kuburan. Wa fil makbaroti, lan ing dalem kuburan at-tahirati, kang suci apa makbaro. Au al mambusati, kang wis den kedhok apa makbur. In ja'ala bainahu, in ja'ala lamun ton dadekake sapa wong bainahu ing dalem antarane wong wa bainan najasati, lan ing dalem antarane najis, dadekake hailan ing aling-aling, dadekake hailan ing aling-aling. Jadi sholat di kuburan itu hukumnya makruh, entah kubur yang masih suci, artinya belum digali tanahnya, atau kubur yang sudah digali sehingga tanahnya campur dengan najis, itu hukumnya makruh sholat di situ selama di antara dirinya dan di tanah yang najis tersebut itu ada penghalang. Lah nek gak ada penghalang, langsung di atas tanahnya, maka hukumnya hukumnya tidak boleh. Hukumnya batal sholatnya, tidak sah sholatnya karena dia bersentuhan dengan najis. Karena tidak terpenuhi syaratnya. Syaratnya sholat kan kudu suci dari segi pakaian, badan, dan juga tempat yang digunakan untuk sholat. Dan nek kene aling-aling, maka yo tidak memenuhi syarat sholatnya. Lah nek gak memenuhi syarat ya lam tan'aqid, tidak sah sholatnya. Lima, krono keterangan marra kang wis kliwat apa ma fil mazbulati, ing dalem panggonan tletong, kotoran-kotoran. Sama permasalahannya, nek di tempat-tempat yang banyak kotorannya tadi, kalau menggunakan hail itu makruh sholatnya, tapi nek gak nggo hail jelas ora sah sholatnya. Wa bihi, lan kelawan ma marra fil mazbulati, yu'lamu den kaweruhi, yu'lamu den kaweruhi apa annal kalama ing sak temene bahasan makruhnya sholat di makbarah karena alasan yang sama persis dengan sholat yang dikerjakan di mazbulah. Bahwasanya pembahasan ini iku fi ghairi maqabiril anbiya'i, ing dalem sakliyane pira-pira kuburane nabi, ing dalem sakliyane kuburane pira-pira nabi. Karena Allah mengharamkan bumi atau tanah memakan jasad-jasadnya para anbiya. Lagi pula mereka semua anbiya itu mereka hidup di dalam kubur mereka dan mereka senantiasa melaksanakan sholat. Karena hal itu maka tidak dihukumi najis kubur-kuburnya para nabi. Nah, nek gak najis, sholat di situ pun tidak makruh, meskipun tanpa menggunakan hail. Wal hamami, jadi semua bumi itu hukumnya adalah suci, artinya dapat digunakan untuk sholat. Al ardu kulluha masjidun illal maqbarata wal hamama. Ada hadis riwayatnya Ibnu Hibban mengatakan semua bumi itu adalah dihukumi masjid, artinya suci, bisa digunakan untuk sholat kecuali kuburan dan juga kamar mandi. Wal hammami, lan ing dalem. Kamar mandi utawa padusan wedang utawa padusan wedang. Apa apa maknane masalah jengkol? Yang jelas kamar mandi, hamam. Au maslakhihi, utawa nggon salinane hamam utawa nggon ucul-ucule hamam, tempat. Jadi kamar mandi itu ada yang digunakan untuk mandi, ada sebagian tempat yang digunakan untuk melepas pakaiannya agar pakaiannya tidak terkena air ketika dia mandi. Lah, itu namanya maslahi, maslahihi atau maslakho. Ya, kalau di keterangan lain, di redaksi lain itu walau fi maslahihi ya, walau fi maslahi, meskipun itu dikerjakan di tempat untuk ganti pakaian ketika mandi juga dihukumi makruh. Walau jadidan, senajan to iku anyar, meskipun hamamnya baru dibangun yo, meskipun kamar mandinya baru dibangun, maka tentunya steril dari segala bentuk najis dan juga kotoran-kotoran, tapi tetap makruh hukumnya. Kenapa? Lima krono keterangan marra kang meski liwat apa apa ma, karena kamar mandi adalah tempat berdiamnya para setan. Wa atonil ibili, lan ing dalem telikungane unta, ing dalem telikungane unta. Wa huwa utawi atonil ibil iku al mahallu, sebuah tempat, alladzi tunahha, alladzi rupane maha, tunahha kang den inggirake, tunahha kang den singkirake, ilaihi maring alladzi tunahha kang den singkirake apa ibil, ilaihi maring alladzi diinggirake mang, ba'da syurbiha, ing dalem sawuse ngombene ibil. Nyapa kok diinggirne? Liyasroba, supaya ngombe sapa, ghairuha, saliyane ibil, gantian, biar nanti bisa gantian minumnya. Jadi onta minum, kemudian diinggirkan di tempat tertentu yang namanya atonil ibil. Nanti kemudian ada onta lain yang juga minum di situ. Au hiya utawa utawi ibil, au hiya utawa ibil saniyan kang nomor loro, atau atonil ibil itu adalah tempat minumnya unta, tempat yang kedua untuk minum unta. Ada tempat minum pertama, tempat minum yang kedua. Ada yang mengatakan seperti itu. Perbedaan pendapat di kalangan ahli lughah, ahli bahasa. Atonil ibil itu apa? Ada yang mengatakan tempat untuk dipinggirkannya onta setelah minum. Ada juga yang mengatakan tempat yang digunakan untuk minum onta yang kedua kalinya. Minum pertama di sini, minum kedua di sebelahnya lagi misalkan. Nah, kenapa kok tidak boleh sholat di situ? Linnahyi, krono larangan, anhu sangking atonil ibil, ai as-sholatu fi atonil ibil. Selain itu makruhnya lagi wali tasywisi khusyu'i, lan krana ngridune khusuke wong, krana karidune rusuke wong, bisyiddati nifariha, kelawan bangete melayune ibil, bisyiddati nifariha, kelawan bangete melayune ibil, karena dapat menggoda hati atau kekhusyuannya seorang musolli sebab onta-onta yang berlarian. Wa ala sathil Ka'bah, lan ing atase lotenge Ka'bah, lan ing atase lotenge Ka'bah, bagian atasnya Ka'bah. Makruh salat di atas Ka'bah. Lima krono keterangan fihi kang tetep ing dalem sathil Ka'bah min isti'la'i nyatane gumedhe, mesti min isti'la'i nyatane gumedene uwong, nyatane gumedene uwong, gumedhe nyombongi alaiha ing atase Ka'bah, karena termasuk menyombongi Ka'bah. Wa fi tsaubin, lan salat ing dalem pakaian, au ilaihi utawa maring pakaian, au alaihi utawa ing atase tsaub. Salat mengenakan pakaian atau salat dengan membawa. Pakaian atau sholat di atasnya pakaian, إن كان lamun ono فيه ing dalem saob apa تصاوير apa تصاوير apa تصاوير pira-pira gambar, sajadah yang bergambar berarti عليه, atau mungkin selendang atau serban berarti إليه, atau pakaian digunakan berarti فيه أي في ثوبه yang bergambar, pakaian yang bergambar, serban, selendang yang bergambar, kemudian apa namanya, sajadah yang bergambar itu makruh ketika digunakan untuk sholat. أو شيء utawa siwiji-wiji آخر kang meneh. أو شيء utawa siwiji-wiji آخر kang meneh يلهيه kang nglalekno apa syai', يلهيه kang nglalekno apa syai', nglalekno ه ing musolli, nglalekno عن الصلاة saking sholat, atau menggunakan perkara-perkara yang di situ dapat terhilangkan fokus seseorang terhadap sholat. Contohnya كخطوط kaya piro-piro garis, pakaian yang bergaris-garis, وكآدم lan kaya dene anak Adam يستقبله kang madhep sapa musolli ه ing syai' atau ing Adam. للخبر krana onone hadis الصحيح kang sahih. Hadis dari Aisyah radhiyallahu anha, dan hadis ini dianggap sahih oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. أنه sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku salat sinten Kanjeng Nabi. وعليه lan iku tetep ing atase Kanjeng Nabi ثوب utawi pakaian ذات أعلام kang duweni pira-pira gambar atau kang duweni pira-pira gendera. فلما فرغ mongko ing dalem semangsane rampung sinten Kanjeng Nabi, قال dawuhan sinten Kanjeng Nabi. ألهتني ألهتني. Heeh, nglalekno ني ing ingsun apa هذه ikilah أعلام, apa هذه ikilah أعلام. Kemudian istri beliau Aisyah radhiyallahu anha, beliau disuruh untuk mengembalikan ذات أعلام tadi kepada siapa, saya lupa namanya. Karena itu adalah hadiah, hadiah dari beliau. Suruh mengembalikan lagi. Karena ketika diterima ternyata dapat mengganggu kekhusyukan salat beliau, akhirnya dikembalikan kepada yang punya. Beliau menyuruh Sayyidah Aisyah. والتلثم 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 lan nutupi cangkem, والتلثم lan nutupi cangkem للرجل keduwene wong lanang, والتنقب lan nutupi rai لغيره maring sakliyane rajul, لغيره maring sakliyane rajul, للنهي krana anane, للنهي krana للنهي krana larangan عن الأول saking perkara kang awal yaiku تلثم. Yaiku ada hadis ya dari Abi Hurairah yang diriwayatkan oleh Imam Hakim dan beliau juga mensahihkannya, juga Ibnu Majah juga iya, begitu juga dengan Abu Dawud pernah mempunyai riwayat hadis ini dari Abu Hurairah bahwasanya seseorang laki-laki yang sholat itu dilarang untuk menutupi mulutnya. Jadi عن أبي هريرة رضي الله عنه بسند حسن نهي أن يغطى الرجل فاه في الصلاة أخرجه أبو داود وابن ماجه ورواه الحاكم وصححه. Jadi Nabi melarang seorang laki-laki sholat dengan menutupi mulutnya. Hadisnya ada, hadisnya yang تلثم. Nah, terus kemudian hadis yang تنقب tidak ada. Cuman تنقب juga dihukum makruh gara-gara dikiaskan dengan yang awal. وقيس lan den padhaake به kelawan awal apa الثاني perkara kang nomor loro تنقب. تنقب juga dianggap makruh karena disamakan dengan تلثم, yang mana تلثم itu ada hadisnya. وعند غلبة النوم lan ing dalem nalikane nglindhe turu. Lan ing dalem nalikane nglindhe turu ngantuk banget itu makruh untuk sholat. Kenapa kok makruh? لفوات الخشوع krana ilange khusyuk. حينئذ ing dalem semangsane nalika غلبة النوم. ومحله utawi panggonane karoha atau panggonane makruh. Makruh ketika sholat dalam keadaan kantuk yang berat. إن اتسع lamun to isih jembar apa الوقت waktu. وغلب lan nglindih على ظنه ing atase penyonone wong, nglindih apa استيقاظه tangine wong, وإدراك الصلاة lan methuki salat كاملة hale sempurna فيه ing dalem wektu. وإلا lan lamun ora إن اتسع الوقت ya حرم mongko haram apa naum كما kaya keterangan مر kang wis kliwat apa ma. Jadi ketika kantuk yang berat, maka jangan sholat terlebih dahulu daripada kena hukum karoha makruh. Sehingga lebih baik ketika dia masih menyadari kalau waktunya masih banyak dan jika nanti dia tidur, dia dapat terbangun dan masih bisa melaksanakan sholat dengan cara yang sempurna. Artinya sempurna itu dikerjakan di semua, di dalam waktunya, semua rukunnya, semua rokaatnya ada dalam waktu sholat. Maka ketika seperti itu boleh dia tidur, terus kemudian dia sholat. Kalau memang ngantuknya berat. Tapi nek gak ngantuk, kayak turu, lah itu yang makruh. Kalau misalkan waktunya sudah sempit, dia sangat ngantuk, kemudian dia tidur, maka haram tidurnya. Atau ketika dia sadar waktunya masih panjang, tapi nek dia tidak yakin, nek tidur tidak memiliki persangkaan yang kuat, nek dekne turu engko iso tangi, kemudian iso sholat dengan cara yang kamilah, maka haram pula turune. كما kaya keterangan مر kang wis kliwat apa ma di pembahasan masalah tidur. فصل أي هذا فصل. في سترة المصلي ing dalem sutrae wong kang salat. Tutupnya atau penghalangnya orang yang sedang sholat. Orang sedang sholat itu disunahkan untuk membuat sutra atau penghalang. يستحب den sunahake لكل مصل keduwene saben-saben wong kang sholat, disunahake apa يصلي yen to sholat sapa musalli, إلى شاخص maring perkara kang apa jumleger atau jumenggrek, apa bahasane ana biasane jumrenggeng, apa piye? إلى شاخص maring perkara kang jumleger atau jenggereng atau apa bahasane, yang wujud dan ada. من نحو جدار. Nah, جدار niku jenenge شاخص niku. جدار sandingmu sing ngadeg niku jenenge شاخص, sing hadir dan juga di situ. من نحو جدار saking sepadane tembok أو عمود utawa cagak. Cagak kuwi cagak sing jumleger ngono iki lah, cagak sing شاخص seperti itu. فإن لم يجد mongko lamun ora nemu sapa musalli, tidak menemukan جدار أو عمود ya فنحو عصا mongko sepadane tongkat. فنحو عصا mongko sepadane tongkat. Nek gak nemu tongkat ومتاع lan benda-benda يجمعه kang ngumpulake sapa musalli ه ing متاع, ه ing متاع ya pulpen nopo siwak to tasbih. قدر ثلثي ذراع, dia menggunakan شاخص sebagai sutrohnya قدر ثلثي ذراع kelawan kira-kira 2/3 ذراع. فأكثر nuli luweh akeh, فأكثر nuli luweh akeh tingginya. أي طوله tegese dhuwure شاخص، أي طوله tegese dhuwure شاخص بقدر ذلك kelawan kadar mengkono-mengkono ثلثي ذراع 2/3 ذراع, enggak ada setengah meter. وإن لم يكن hale senajan to ora ana له iku tetep keduwene شاخص ora ana apa عرض ombo, meskipun tidak lebar. Contohnya كسهم kaya dene jemparing. Jemparing itu apa? Jemparing itu, jemparing itu sing busur panah apa sing anak panah ya? Anak panah ya jemparing itu. Nek Buserpana iku jenenge gendewa ya. Kasahmin kaya dene jemparing utawa anak panah. Bainahu iku tetep ing dalem antarane musolli, ai baina qadamai tegese ing dalem antarane dlamaan lorone musolli, wa baina lan ing dalem antarane syakhis salasatu adzru'in utawi telu pira-pira dzira. Fama nuli jarak duna dzalika kang saandape mengkono-mengkono salasatu adzru'in, jarak dia dan penghalangnya di depannya atau sutrohnya itu 3 dziro ya, 3 dziro, yang mana 3 dziro itu adalah tempat yang pas untuk digunakan dia sujud. Nah, terlalu mepet nanti dia pas sujud, pas rukuk nabrak sutrohnya. Fa illam yajid mongko lamun ora nemu sapa musolli syakhisan ing perkara kang jenggreng, syakhisan ing perkara kang jenggreng, mimma nyatane perkara dzukira kang wis tutur apa ma, tembok, cagak, kemudian tongkat, kemudian mata. Nek gak nemu kabeh kuwi mang ya basato mongko beber, basato mongko beber sapa musolli, beber musollayan ing panggonan salate musolli, musollayan ing panggonan salate musolli, au khatta utawa garis sapa musolli, khattan ing garis atau dia membuat garis. Pertama dia menggunakan sajadahnya, dia gelar, itu sudah cukup sebagai sutrohnya. Kok nanti ada orang sholat, ada orang lewat di atas sajadahnya, maka itu termasuk apa, orang yang boleh diciderai. Nek gak nemu sajadah ya wis, maka membuat garis. Min qadamaihi saking dlamaan lorone musolli nahwal kiblati ing arah-arah kiblat, ing arah-arah kiblat. Wa kaunuhu utawi anane khot, utawi anane khot iku tulan dawa. Wa kaunuhu utawi anane khot ana iku tulan dawa, utawi anane khot dawa kuwi mang iku aula luwih apik. Ketika semakin panjang semakin bagus. Wa dzalika utawi mengkono-mengkono istihabus sholati ila syakhisin, kesunahan salat menggunakan sutra berupa syakhis, lil akhbari krana iku, lil akhbari krana pira-pira hadis as-sahihati kang sahih-sahih apa akhbar. Contone ka khabari istatiru fi sholatikum walau bisahmin, hadis yang pernah diriwayatkan oleh Imam Hakim. Maknane ini istatiru gawe sutra, gawe tutup sapa sira kabeh to penghalang, gawe penghalang sapa sira kabeh fi sholatikum ing dalem salat sira kabeh, walau bisahmin sanajan to kelawan jemparing. Wa khabari idza shalla ahadukum ila sutratin falyadun minha, lan hadis meneh idza shalla ahadukum ila sutratin falyadun minha. Idza shalla ing dalem nalikane salat sapa ahadukum salah sijine sira kabeh, ila sutratin maring penghalang utawa aling-aling, falyadun mongko becik marekna sapa ahad, falyadun mongko becik marekna sapa ahad minha saking sutra, minha saking sutra. Walamma sholat ing dalem semangsane salat sinten Kanjeng Nabi alaihi sholatu wassalam, beliau salat fil Ka'bah ing dalam jero Ka'bah. Beliau pernah salat di dalam Ka'bah. Ketika beliau salat ja'ala mongko ndadekake sinten Kanjeng Nabi bainahu ing dalem antarane Kanjeng Nabi wa baina haitiha lan ing dalem antarane temboke Ka'bah qoriban halih parek, ndadekake min salasati adru'in saking telu pira-pira dzira. Kenapa kok tiga dzira? Li annaha krona sak temene salasata adru'in iku qadru makane sujudi panggonan, iku qadru makane sujudi ukuran panggonane sujud atau kadar panggonan sujud. Walidzalika lan krana are mengkono-mengkono li annaha qadru makane sujudi yusannu den sunahake. Yusannu, den sunahake apa, tafriku, misah, apa tafriku, misah utawa gawe jarak, baina kulli sofaini, ing dalem antarane saben-saben sof loro digawe jarak, ditafrik, biqadriha, kelawan kadar, salasati adru'in, biqadriha, kelawan kadar, salasati adru'in. Wa sahaha, lan wis nyohehake, sudah menganggap sahih sapa, jama'atun, sekelompok ulama hadis, sekelompok ulama yang terkenal dengan disiplin hadisnya, beliau mensahihkan khabara idza shalla ahadukum falyaj'al tilqa'a wajhihi syai'an fa illam yajid falyansib ason fa illam yakun ma'ahu ason falyahutta khattan thumma la yadurruhu ma marra amamahu. Hadis idza shalla akhirih ila akhirih. Maknane idza shalla, ing dalem nalikane salat sapa, ahadukum, salah siji sira kabeh, ketika engkau sekalian melaksanakan sholat, falyaj'al, mongko becik dadekno sapa sira, tilqa wajhi, ing dalem ngarepe wajah sira, sira dadekake, syai'an, ing suwiji-wiji. Maka ambillah sesuatu yang kamu letakkan di depan kamu. Fa illam yajid, mongko lamun ora nemu sapa ahad, ketika tidak menemukan sesuatu yang bisa ditaruh di atas, di depannya ketika sholat, ya falyansib, mongko becik ngedekno sapa ahad, ngedekno sapa ahad, ason, ing tongkat. Nek gak nemu, maka dirikanlah tongkat di depan kamu. Fa illam yakun, mongko lamun ora ono, ma'ahu, iku tetep sertane ahad, ora ono apa, ason, tongkat. Lah nek gak nek tongkat, ya falyakhutta, mongko becik garis sapa ahad, garis, khatton, ing garis, maka gawe garis. Tsumma la yadurruhu, nuli ora ana perkara kang bahayani. Sik, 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 sik. Tsumma la yadurru, nuli ora ana. Tsumma la yadurru, nuli ora ana bahaya, nuli ora bahayani, nuli ora bahayani, ngene wae. Tsumma la yadurru, nuli ora bahayani, hu, ing ahad, apa, ma, perkara, marra, kang wis kliwat apa, ma, amamahu, ing dalem ngarepe ahad. Kemudian perkara-perkara yang bisa digunakan sebagai sutra diletakkan di depan selama tidak menjadikan bahaya bagi orang tersebut. Wa ma, utawi perkara, barang-barang atau hal-hal tadi, iktadahu, wa ma, utawi perkara, iktadahu, kang menuntut, hu, ing ma, apa, hadzal khabar, ikilah khabar, minat tartibi, saking tertib, huwa, ya ma iku, al mu'tamadu, perkara kang den gawe pandenan. Jadi harus urut, harus tertib mencari sesuatu. Nek gak ketemu, maka dia bisa menggunakan tongkat. Nek gak iso dekne, maka menggunakan garis. Nek gak enak, ya pokoknya perkara-perkara lah yang tidak membahayakan, ya kayak mata mang. Itu harus urut seperti itu. Khilafan, hale nulayani, lil Isnawi, kedune Imam Isnawi, apa Asnawi, lil Isnawi, kedune Imam Isnawi, At-Tabi'i, kang anut sinten Isnawi, sik, keliru, At-Tabi'i, kang anut, lahu, maring Isnawi sinten, al-musannifu, Kiai Musannif. Seperti lah, kalau ini hadis demikian urut-urutannya seperti tadi, itu tidak sesuai dengan pendapatnya Kiai Musannif yang ikut terhadap Imam Isnawi. Fala budda, mongko ora ana panggonan sumingkir iku maujud, min taqdimi nawil jidari, saking dhisikake sepadane jidar, tembok, summa nahwil asa, nuli sepadane tongkat, summal musalla, nuli sajadah atau panggonan salat, summal khoti, nuli garis. Maka tidak bisa tidak seorang harus mengambil opsi yang pertama, yaitu cari tembok atau cagak. Nah, opsi pertama tidak ada temukan, maka opsi kedua berarti mengedirikan tongkat. Opsi kedua nggak bisa, opsi ketiga yaitu menggelar tempat sholat atau sajadah, kain, sarung, pokok, terserah. Nah, gak menemukan, opsi yang ke piro, keempat, kemudian dia menggaris. Harus urut seperti itu. Wa mata adalan, lan ing dalem. Kapan-kapan pindah sapa musalli 'an rutbatin saking runtutan ila ma maring rutbah, ila ma maring urutan dunaha kang saandape rutbatin, duna kang saandape rutbatin ma'al qudrati sertane mampu alaiha ing atase rutbatin, ya kanat mongko ana apa ma dunaha, ana iku kal adami kaya dene perkara sing ora ana. Selama masih bisa menggunakan tembok untuk sutrohnya, maka tongkat, kemudian musola, kemudian garis tidak ada kegunaan sama sekali, tidak bisa digunakan sebagai sutro. Nek selama masih bisa menemukan tongkat, maka tidak bisa menggunakan musola, juga menggunakan garis, dan seterusnya. Ketika opsi pertama bisa, tidak boleh pindah ke opsi yang kedua atau ketiga atau keempat. Wa yundabu lan den sunahake lahu keduwene musalli. Disunahake lahu keduwene musalli apa daf'ul marri, nolak wong kang liwat, bainahu ing dalem antarane musalli wa baina sutrati lan ing dalem antarane penghalangi musalli. Nek wis gelar sajadah, wis masang tongkat nang ngarepe, wis ngekei apa tasbih atau pulpen nang ngarepe, kok enek sing liwat di sela-selanya, maka sunnah untuk memajukan tangannya dingenekne ben gak liwat. Hina idzin ing dalem semasa nalika istatarra bisutratin mustawfiyatin lisyuruti al-madhkurati. Hina idzin ing dalem semasa nalika gawe sutra sapa musalli, ing dalem semasa nalika gawe sutra sapa musalli, ay hina statarra tegese ing dalem semangsane gawe aling-aling sapa musalli bisutratin kelawan penghalang utawa aling-aling mustaufiyatin kang memenuhi apa sutra, memenuhi lisyuruti maring pira-pira syarat al-mazkurati kang den tutur. Ketika sudah membuat sutra sesuai dengan aturan yang berlaku yang ada, maka bisa dia menolak atau menghalangi orang yang mau lewat di antara sutra dan dirinya. Li amrihi krono perintah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bidzalika kelawan mengkono-mengkono daf'il mari. Waqala lan ngendikan sinten Kanjeng Nabi, fa in aba, fa in aba. Fa in aba mongko lamun to emoh, lamun to wegah dikon dicegat gak gelem, pangkat terabas pengen liwat. Fa in aba mongko lamun emoh ta wegah sapa almar fal yuqatilhu mongko becik mateni sapa musalli hu ing almar. Sing ngeyel wae, sing batek wae pengen liwat, maka sunnah untuk dibunuh. Fa inna ma huwa mongko yang pestine utawi almaru ketika dia aba iku syaitonun setan. Nah, dadi gak menungso, wis setan. Pateni-pateni musuhmu. Ay fal yadfa'hu tegese mongko becik nolak sapa musalli hu ing almar bitadriji kelawan bertahap, bitadriji kelawan bertahap kaso ini kaya dene kaso ini wala yazidu ala marrataini. Kaso ini kaya dene apa soil iku? Mbuh, lali maknane. Kaso ini kaya dene soil. Wala yazidu lan ora kena nambahi sapa musalli ala marrataini ing atase rong ambalan. Pertama gak gelem, kedua gak gelem, ya wis ditambahi. Nah, ditambahi batal sholat karena tiga kali gerakan. Wa ilan lamun ora la yazidu ala marrataini, berarti yazidu, berarti ya batal, mongko batal apa salatu salate musalli in wala lamun to terus menerus to lamun to nuli-nuli apa dafu. In wala lamun to nuli-nuli apa dafu. Wa yusan lan den sunahake li ghairil musalli maring sakliyane musalli apa daf'uhu nolak almar, apa daf'u nolak almari aidun hale padha musalli atau teman yang sudah selesai ketika dia wiridan. Yang teman satunya masih nambahi sholatnya karena dia masbuk, enak sing liwat, maka sunnah pula orang yang sudah wirid tadi untuk menghalangi orang yang mau lewat. Dia dapat kesunahan sudah. Wa yahrumu haram apa al mururu liwatan bainahu ing dalem antarane musolli wa baina sutrat lan ing dalem antarane penghalangi utawa tutupe, nah, utawa penghalangi musolli hina idzin ing dalem semangsane nalika istatarra bisutratin mustaufiyatin ay hina istifaiha, tegese ing dalem semangsane ketuhanine. Piye istifa iku? Terpenuhine, wis terpenuhine wae. Istifaiha, hina istifaiha ing dalem semangsane terpenuhine sutra lisyuruti maring pira-pira syarat, ketika sudah memenuhi syarat-syaratnya. Hina istifaiha ing dalem semangsane menuhine sutra, menuhi lisyuruti maring pira-pira syarat, walau li daruratin hale senajan iku tetep krana darurat. Wa illam yajid lan lamun ora nemu sapa almar wong kang liwat sabilan ing dalan ghaira ing sakliyane bainahu wa baina sutratihi, ghaira ing sakliyane baina wa baina sutratihi. Jadi iku yajid almaru sabilan ghaira. Jadi haram lewat di antara orang sholat dan sutrohnya ketika sutroh sudah memenuhi syarat-syaratnya, meskipun dia lewatnya karena ada darurat, dia setelah kebelet atau setelah kenapa dia harus buru-buru, sementara ada yang menghalang, yaitu orang yang sholat tadi. Meskipun demikian tetap hukumnya haram, meskipun dia tidak menemukan jalan lain selain lewat di depan orang sholat tadi juga masih dihukumi haram. Lima krono perkara atau hadis soha kang sahih apa ma min qaulihi sallallahu alaihi wasallam, saking pengendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau ya'lamu lamun to ngerti sapa almar wong kang liwat baina yadail musalli ing dalem antarane ngarepe musalli madza ing apa-apa, madza ing apa-apa, madza ing apa alaihi kang tetep ing ngatasi almaru minal itsmi nyatane dosa, lakana mongko yektine ana sapa almaru iku ayakifa yen to ngadeg sapa almaru arba'ina ing 40 apane kharifan tauni ay sanatan apane kharifan tauni. Jikalau orang yang mau lewat di depan musolli itu tahu dosa yang ada di depannya ketika dia lewat, maka dia tidak akan pernah lewat di situ, malah dia lebih memilih berdiri selama 40 tahun. Kharifan apane kharifan tahun khairon lahu min ayyamurra baina yadayil musalli, khairon kang luwih apik lahu keduwene almaru min ayyamurra tinimbang saking liwatan sapa almaru baina yadayil musalli ing dalem antarane ngarepe musalli, baina yadayil musalli ing dalem antarane musalli. Wa huwa utawi hadis iku muqayyadun dan qayyidi apa hadis bil istitari kelawan oleh gawe satir, bi istitari oleh gawe satir, bisyarti kelawan syarat istitar al maklumi kang den kaweruhi apa syartihi minal akhbari saking pira-pira hadis utawa khabar asabiqati kang wis dhisik. Wa yahrumu al mururu illa idza shalla fi qari'atit tariqi. Haram hukumnya lewat di depan orang sholat dan di antara sutrohnya, kecuali kalau dia sholatnya di tengah-tengah jalan, maka gak haram. Nah, yang di tengah-tengah jalan ngarep lawang sholatnya jelas itu oleh diliwati, gak haram meneh hukumnya. Wallahu a'lam. Bismillah.